Tata cara tasih parang badhe pun kayatan inggih upacara luaran. Mbok bilih atur luaran bareng badhe pun purba panjenenganipun Eyang Narwaka Simbah Erwi sasana wara satahipun kula sumanggaaken. Kalipun kadang vokalis monggo Mbak Mia kasuwun jumeneng hanekseni nggah posing gati panjenenganipun Bapak Yanto sak keluarga. Eyang Narwaka dipun babaraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la kaula wa la quwata illa billah. La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Kalau nuwun unjuk dumateng para pinisa sepuh, para sesepuh, para tamu, kakung saha putri, sedayanipun ingkang bagya mulya keparenga kula ing mriki nggembel wekdal sawetawis awit kula nampi dawuh saking kadang kula sepuh Budhe Panikem ingkang supados ngaturaken menapa menggah ingkang dados unek-unekipun Ibu Panikem wonten ing dalu puniki. Makaten bilih unekenipun Ibu Budhe Panikem mbok bilih Patmi enggal-enggal mantu. Panjenenganipun badhe mbeksa kanthi nyuwun gungan gending kijing miring. Pramila dumateng para pinisepuh para rawuh sedaya panjenengan kasuwun nekseni menapa ingkang dados kajatipun Ibu Panikem gandeng wekdal menika sampun kaleksanan. Mugi-mugi bebasan boten wonten jalma utang dewa mutangaken. Sageta rawe-rawe rantas malang-malang putung luar wonten ing dinten menika. Luar dinten menika. Nggih ngono kijing miring iwangi joget, iwangi joget. Ben ora ndredeg. Simbah Putri Ibu Panikem dhewe kepareng satata beksa. Gendhingipun kijing mireng. Unek panguneke ngalih terus kepareng kababar dalu kalenggahan. Etan kali kulon ya kali tengah-tengah ana uwate. Etan kemati kulon tak tresnani tak timbang-timbang padha abote. Ayo Mas kijing miring Ibu Panikem pun sembadani sinareng Pantera Nyampur Sari. Matur suwun, ngoten mawon nggih syarat-sarana Ibu Panikem donga dinonga panjang yuswa. Awet ngomong putra putu. Upacara luaran babaring pangandikan jenipun Ibu Panikem duk nalika semonten nandhang sakit babaring pangandikan kapan dina
sasi lan taun temekane anak Patmi mantu. Ya. Nek tesih gesang ganggas waras nanggap campur sari ajeng beksa. Lah dalu menika pun disekseni para tamu Ibu Panikem nika kantun saine